Iya. Ayang punya lagu nak Enci. Bos Korea gimana? Ya Allah Cha. Mas Aryana ora dibaisa teleprong telepi Aci. Dorong dengan tangan. Nak kumpul nak kumpul. Sing de lagu mau mendi uang eh. Hari kunci dah uang duduk ya lah kamba. Langkah ke nenek. Anane orang semua. Mediva sing jual lagune mandi sing jual lagune dik digulati ketemu kene mandi sing jual lagune mau ta Sherlock takon Google uyu ne mandi ede iki wong sing jual lagune ede menung wae apa nyusup lala. Gembul bahagia bebarengan dengan konta ganti pasangan judu berarti reang lanang lumayan pengen duwe wong wadon nip asal bisa goyang sing pentingnya bisa si kono ini ngapain aduh lah ada istilah wong kayak ini kurang ngomong-ngomong Bunda Wildan tobat uget Bunda Wildan uget terus uget kriji nebe uget ya semono Bunda Wildan tobat jos uget maning Bunda Wildan Ayo mesem, olah halu.
bud, terus bud. Aja mari-mari kok bareng karo tenda. Satu persembahan manis bareng